Iku masak telur dadar, ndang. Iku masak telur dadar. Ya. Iki buenda. Mateng kok, Bu? Iku mateng. Iki entah. Iku mateng. Iki udah iku mateng. Ya. Ya ya mbok kok gak? Buka sih wae. Ndang apa? Pedes. Pedes. Tak nem. Ah, nyam nyam nyam. Nek mau apa ya? Ini lho. Ah, nyam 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 nyam. Ah, nyam nyam nyam. Cakai sambel. Cakai sambel aja gak? Aja aku gak kayak sambel. Ndang apa?